arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Tegoyono slamet saka kersaning Gusti. Tegoyono sang Tegoyon ngrusui wong ngomong cokot sisan udus aduh aku ora apal lho aku ketemu dong tak kabari ya apa nih jawab mantrane Teguh Yuwono slamet sakasaning Gusti Teguh Yuwono slamet sakasaning Gusti Aja diingetke ra kuat aku medeni tenan Teguh Yuwono slamet nang gone Teguh aduh Teguh Yuwono slamet sakasaning Gusti Teguh Yuwono Teguh aduh Teguh slamet waduh Teguh Yuwono slamet saka kersaning Teguh wah Teguh Yuwono slamet nang gone Yuwono ketemu Teguh alah Teguh Truk ora apal mikir Teguh Yuwono slamet sakasaning Gusti Teguh Yuwono slamet sakasaning Gusti wah weneng sing ngangslupi Bagong wah wah edan ditendang ora apa-apa dar wah setan kok kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Prakuta. Wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Gatriya Projeng Mandura. Oh, Gorawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwuning Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadheng dawuh. Badhe wonten paridamel menapa diweji? Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Prakuta bareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binangging karna nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yungni bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Tumuli Yai Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah
Menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadhah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun priksa dhateng Kageng abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumunten samangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kiai Semar badhe gadhah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng ngabdipun Prakuta, lah kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadhah damel bangun jiwa menika saking paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho lah ya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kok sik ing atase panjenenganing ingsun kuwi Nalendra. Sak jagat pramudita ingkang sinebut Tiyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Ing mestine yen Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa. Rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine? Ora kok piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar ki derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendhak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Nuwun mampun lho Diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalendra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika ateges Pandhawa menika dimpong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat. Mantasaning titah unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padhang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged Prasa dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Ndrawati, kadang-kadangku para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning yen Semar sowan ana negara Mandura, merga derajate Baladewa kuwi nek ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Prakuta. Rekat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning arga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami balwacana. Kasaruswanipun kula Petruk kantong boling ing dumrojok tanpa apan ngatos kagiat kang samya mulat.
Baladewa stiti nenggalani ora pamuk pamuknya tigang bala ngeling ana Sang Hyang Budhawaka lho iki ora pangling kaya Petruk nggih sinuwun kula ingkang sowan bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanono nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat sumangga pangabodran damar sasi praptawa ing negara Mandura Petruk gage matura Purwa Madilan wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggarawipun Sri Nata Agung ing Ndorowati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isi ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndorowati, 2 Nalendra Mandura. Mila sawan kula sanipun suwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukala laning penggalih dinten sakmangke sareng sak lampah kula. Tedhak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula anggenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Brengking sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati Dewi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Petruk, dalem. Sadurunge aku prapta ning Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakon kanthi pertitis, nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok yen ana keterangan ingkang terwaca tak tampa aku bakal prapta ning Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windana aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggaken Sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndorowati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan priksa piyambak. Meniku panjenengan priksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Suku wis tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguta. Nggih. Yen bapakmu ora menehi keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten apa-apa, mboten apa-apa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten apa-apa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipeksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar lan alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliya dina iki kowe terus. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur Diwaji. Ya Prakuta piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gela. Lho, gela piye? Kula Swita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula Swita tiyang agung, kula Swita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ing mboten ati mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan mboten ati tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi pate kok rasa kula gelo. Wis to gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunana windanana. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan nduk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten lho sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira, Cobi? Nek ditanding karo Panakawan ngene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilangke le dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Dewa Bathara jagat pangestunggur. Wah, Praguta. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badranaya, Praguta. Wonten dawuh. Ditiyang iki Kyai Puspa Dentut sawis nak nitik gancaku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Kaya Praguta. Wiyat langening kalang banaglar pandhan muncar non
ler kekonang surem sorotetan padang Om Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ampun api Adi Guru marmanipun rika lenggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bali Marti Kunda krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njageng sanipun Kakang Narada bab menapa inggih menika muganipun Semar Badranaya inggih pun Kakang Ismaya anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemakarya gara-garaning Kayiwangan menika Kakang lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tata lair boten ganggu kalian kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kanalindran kula leripun krana hawa panas ingkang sumunduling ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang taala nyat langening kalangguan agar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasolan bajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga dereng dangu sami mbal wacana katrenjuh sawaning pandya benari durga karya cingak kang samya mulat Andita kang nyarewang setindha kondang Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-bana Margana Samirana lan Marayang Durga Permanyana parigawe apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan nyuwun mangapunten Pulun awrat tinangisan diningipun Begawan Durna nalika semana prapteng wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widyaken bilih gagalipun badhe amboyong Semar. Krana sakmangke Semar badhe ambangun jiwa. Mila tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semarangipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kaboyong wonten negari Ngastina. Pandya Betari Durga. Banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Kulun. Samangke sepados ngemutaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Tukulun jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun kanipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula Pukulun latri menggalih dhateng kula Pukulun. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adhaw bener kang dadi atur kita tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel yen bisa bakal dak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa
yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi kang bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya Pandi Prabu menika kula monggo kula dherekaken wonten jauh. Serasa dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul pulute kita ngerti. Kekuwataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kula. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo puluh dipun titip saya karo aku Bathara Indra. Bono
Meranos mubang wangaruno katinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkanikara sagatar kene dungane engkong ler wuwusing bene panca papatokeng hayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning nata Ndarawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar, aku go prapta ning Karang Kadempel Petruk ing suwana negara Madura tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, nata Ndarawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangreh sagung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa
kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wonten sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kodrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil, makmur, warata tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Nyatangening kalangguan klar pandan moncar sinon lirik kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna mbal wacana ingkang setumpil saking diri gandrung kiwah pikulun Jatimurti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya wae. Den mrayitna semuriris eko balik titiyani gandayani Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa. Apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to kowe iki nek ndhe pangkat kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing akarya jagat. Ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajai para titah. Ing aja-ajai para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru.
Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning mergo nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manik Maya malah tedak unyang Madyapada. Lho, iki Iwang Pikulun Jatimati kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Pan ya Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sakarang kadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata Ndara. Cemadung dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan temene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manik Maya mau merga saka pamotaing Betari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan priprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya aku tak bali marang kayiwangan Pandya Betari Durga. Oh. Jaramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan kayiwangan tinemune Wang Pikulun Bathara Guru ora bisa ngalahke marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to.
20 ora. Kowe ngentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit Betari Durga. Balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa, nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Truk. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Wah, apa cakae? Wah! Den, ketiwasan to, Lho? Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karangga Dempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah niku mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metro. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet-jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elinga Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripandara? Wah, weneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe ngrangslupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lek mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari.
Anak ireng-ireng nang pinggir ki berarti saya turu. Oh. To. Tokapake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo Kang yo. Nya dhewe ora temandang ndara-ndara ketemu demit-demit ka malah cilaka engko ayo. Putus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Druk. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apane? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Aja diingetke. Ingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ana. Ngembruki ora. Wus. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kan ndelok. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti.
modar. Mate wis nyandungi. Apa, Kang? Mbok ae medani-medani apa ora nek Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Teguh Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplat Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanane esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Teguh Yuwana Slamet mung ditiliki kok ora entuk wis mari apa urung mung ditiliki Teguh Yuwana Slamet tak gawake jero barang maneh lek kok ora entuk Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Diantrok asli. Kowe anu medani sing tak buka matur. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Hagene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Ki sing jenenge Brayut ki ngene iki. Oh. Ki Demit Brayut iki. Ngendi-endi anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diathongke. Tangine apa e? Wah, badut Bagong kira.
aku Dara. Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Ah, gaglak. Wah! Wah! Pak Tobat. Kakang Semar Rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bergasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhanku sing do lenggah eneng awu mbata mbaturna kene. Ganggu gawe konangan aku mbala geni. nyuwun pamit. Bali. Samadangi jagat mungu-mungu sapucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring sambika Landara ya slamet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti ngeparangaken sang benjang saged pinanggih malih Ndara.